Ya iki sing diomongne wong wedok material yo ngene iki. Kok material toh? Ya iya toh. Ya Nduk. Enek opo? Suwimen lo tak tunggu ket mau. Lah ya enek opo kok kayane Aku arep nelpon ngomong tiba-tiba. penting. Piye? Lungguh. Piye enek opo? Aku arep ngomong penting lo, Mas. Penting opo? Kayaknya hubungannya Dewi nggak iso lanjut. Oh, ora iso aku. Mangga nggak iso aku. Jangan toh. Lah kok iso? Gak iso iki kayaknya dilanjut, Mas. Lah ngopo? Lah emang asine enek opo to? Aku arep rabi, Mas. Tenan po ora? Aku ora tenan lo. Berarti cah lemu kae berarti. Sampai ini ora enek kepastian sih, makanya mbok cangkingi terus aku ora enek kepastian no. Ah yo piye wong kene urung siap, modal ya urung siap kowe marai. Oleh wis siap kan tak kabari to awakmu. Ket biyen-biyen sampai saiki ora siap-siap terus. Ya memang urung siap kok lek wis siap kan aku tetep ngode to kok biasane to. Gak iso, suwi-suwi yo jamuren aku. Wis asli mbok pikirke tenan kuwi. Wes lah, Mas. Awakmu emang kenal calane kuwi pirang dino. Walaupun cuma sebentar gitu, Mas yo, tapi dia ini ada tujuan buat kedepannya ngono lho, Mas. Lah coba ki karo sampean wis suwi nyampe saiki ge nggak ada yang namanya kepastian Kan lho, nek Mas. barang ya tambah malah reti sifat asline to, Nduk. Nggak iso, Mas. Walaupun dhewe hubungan wis 10 tahun ya. Wah, lek ngene iki aku kecewa tenan. Lah ngene iki koyo ngredit mobil nek ngene iki nek karo sampean. Ya jenenge modal urung siap lho, Nduk. Nduk lek wis siap kan ora tak kabari lho. Wis nggak iso, Mas. Nggak iso dilanjut. Tenan iki. Sampean golek wong wedok liya. Jane berat, Mas, tapi yo piye yo? Pasti sugih iki lanang iki. Pilihanmu iki. Ya kan? Makane kowe ninggalne aku. Jenenge wong wedok mesti ada materainya ada lah, Mas. Ya iki sing diomongne wong wedok material yo ngene iki. Kok material toh? Ya iya toh. Lek modele sing lanang harus sugih, sing melarat-melarat ngene iki mbok hindari. Berarti kan awakmu material. Ngono kuwi. Untuk material loh. Ya toh? Matre. Lah kok material loh sampeane. Lah iya matre to material. Yo matre 6.000 loh. Tapi ngopo? Saiki aku tak tekok karo awakmu. Piye? Tapi ngopo kok awakmu selalu memilih yang kaya? Yo yo ta, Mas, ben uripe kepenak, Mas. Aku kesel kere terus karo sampean. Ya sabar tunggu lek sabar kan suwi-suwi dhewe ya sugih to. Enggak iso. Aku enggak iso sabar. Tapi iki seandainya iki ya, Mm-mm. seandainya kamu menikah dengan diriku. Iki seandainya. Terus kau meninggalkan calon suamimu itu. Terus kira-kira lek aku mati, ngono ki mbok tinggal rabi apa ora? Ya iya to, Mas. Jenenge wong wedok lho. Ya wis, lek ngono, gak sia-sia aku mbok tinggal nih. Wis rabi karo cowok kae wis. Gah aku. Sik to, Mas. Aku iso jelasne sik. Wis gak iso, mah aku. Aja balik. Gak iso, gak iso. Ngobrol dhisik. Wis ora iso. Wis. Gak sia-sia aku mbok tinggal nih. Wis. Ya wis, ngono ae.